Saged sowan wonten ngarsipun Bapak Bambang Maryanto kaliyan Ibu Surini di dalam satu nuansa kebahagiaan tasakuran wali matul khitan Ananda sapa to jenenge dawa men to Afif Nabhan Musyafar nggih mugi-mugi anggenipun kitan Ananda Afif kasengguyung lan ugi kadongaken sedaning para sesepuh pinisepuh tamu undangan kagem Mbah Putri mugi-mugi putra ingkang dipun gitan kadadosaken putra ingkang saleh lan ugi saged ngabekti dumateng tiyang sepah saha migunani nusa lan bangsa amin ya rabbal alamin. Tentunya bersama kehadiran dari Abadi Music pimpinan dari panjenengan Bapak Lutfi dan juga kerjasama dengan Abadi Professional Audio Sound System dilengkapi dengan dokumentasi dari Tiara Production. Terima kasih. Dan tentunya 3 vokalis yang sudah siap memberikan tembang-tembang yang terbaik terkoleksi ataupun teratensikan dari panjenengan semuanya, dan juga rekan-rekan musisi muda di bawah komando dari panjenengan Kang Masis dan kawan-kawan. Yuk, ada kehadiran dari Dina Yulis, Diana Olvi, Chandra Jari, Vita Amelia. Weh, pemain keyboardnya kok Papua jenjus. Sugeng siang, sugeng meresani Mang Libur menggali sayangan perkacang saking Abadi menyambur sari ringkas kasih ujung Tiara Production Abadi Audio Sound System. Kados mateng penak dulu saman dul. Enak alon-alon sing penting kelakon Mas Dul. Nggih, monggo Nduk. Ayo. Jan-jane kowe nang endi? Gelakatmu saja nyupri atiku Abadinya
sepi to mbok mandek. Oh iso nganggo krik-krik barang kaya ning ora rombo ae. Ayo ndek. Janjane kowe ning endi? Ngaturaken going panuwun siang menika sampun keparing katuraken minangka pambukaning atur pambukaning panglipuring penggalih sesarengan perkadang saking Abadi Nyampursari ingkang kasepon panjenenganipun Bapak Lutfi pinitados piniji kangge nderek ngregakaken swasana tasyakuran walimatul hitan